Qala ta'ala kul qad ja'akum rusulun min qabli bayyinati wa billadzi qultum falima qataltumuhum in kuntum shadiqin. Mun kula terus nang. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin de saben-saben wong sing bernyawa atau apa wae sing bernyawa iku dha'iqatul maut iku bakal nyicipi kematian. Ya manane ngrasakno sing diarani mati. Ora kok ana mati mboten. Dimati mboten enten nggih. Mati mboten enten. Kabeh ulama ijma' mati itu ndak ada. Mati iku ibaratun sangka roh sing terlepas sangka jasad. Terus wong darani ngene iku mati, tapi hakikate roh iku ora tau mati. Mulane sekali sampeyan cara wong akeh mati, itu kan terus didakok kuburan. Cara wong akeh mati, tapi cok kowe malah ngawali kehidupan. Ini ku rupa-rupane berhadapan-hadapan mungkar nakir. Bariku nak tepak ya raudhate min riyadil jannah, nak ora tepak ya hufratun min hufarin. Ane wong wis mikir warisan. Wis ane cukup mati warisan akeh-akeh yo. Dadi mati mboten enten. Terus mati niku ibarat sangka roh terpisah sangka jasad. Setelah itu ngalami kehidupan. Mulane ngendikane Sayyidina Ali, sebagian ulama darani ku hadis annasu niyamun wa idza matu intabahu. Dadi wong hakikate saiki turu, justru nek mati ku lagi ta. Iku sama dengan teori Quran fakashafna anka ghita'aka fa basarukal yauma napa hadid. Jadi ketika sampean sampeyan mati ku pangeran ndawono ning sampean to malaikat liwat malaikat laqad kunta fi ghaflatin min hadza. Kowe dhisik alali nape mati. Fakashafna anka ghita'aka. Saiki kita tak buka. Fa basarukal yauma hadid. Kowe saiki roh tenang, wis cerdas. Hadid itu cerdas, wis pinter. Mulane Sidina Ali zaman ning donya mletene ra karuan, tapi mletene wong alim jeneng ibadah. Jeneng wong alim wajib mlete, malah ora mlete ku dosa. Nggih, pancen urusan ilmu lho ya, tapi urusan apa? Ilmu. Sayyidina Ali ketika maca ayat itu ngendikan ngeten, wis masyhur dawuh Sayyidina Ali. Semua ulama mengabadikan dawuh. Lau kusifal khata mastaqtu yaqinan. Ben niku wong kafir. Nah aku umpama sok mben ana ngono iku keyakinanku gak tambah. Karena kalau keyakinannya tambah berarti dia setengah ndak percaya kan? Maka Sayyidina Ali lau kusifal khata mastaqtu yaqinan. Jadi misalnya Sayyidina Ali kapundhut, terus ketemu mungkar nakir, sesuai yang saya yakini. Mbak ini misalnya mlebu swarga ya sesuai yang saya yakini. Mbok ngliwati siratal mustaqim ya sesuai yang saya yakini. Makanya Sayyidina Ali masyhur ngendikan, aku ra gelem nek ilmuku tambah ning akhirat. Lauku sifal khata mastaqtu yaqinan. Umpama tutup dibuka, keyakinanku gak tambah. Karena dia yakin betul apa yang didawuhkan Nabi itu benar. Makanya masyhur Sayyidina Ali ngendikan ilmu hakikat maksudnya begitu. Makanya nanti kalau sampean ditakoki man rabbuka man nabiyuka itu kan banyak yang nggak bisa jawab atau yang jawab dengar-dengar. Itu masyhur juga kalau ini yang nggak hadis ya di dunia wali itu. Imam Malik itu pernah ada temannya akrab gitu. Meninggalnya menyusul beliau. Pas takoki mungkar nakir lagi maki-maki. Oleh merang regani wong. Iki ulama zaman ning dulu. Iso mbok takoki man rabbuka. Itu masyhur sekali di dunia wali. Kalau Rabi Adawiyah malah seru meneh ketika ditanya man rabbuka itu dekne nangis. Ilahi. Kula kok ketemu kawula paling aneh sak donya. Wong jenengan zat paling jelas, paling saya cintai mulai zaman hidup. Kok malah niki nembe takok man rabbuka. Seakan-akan jenengan tuh zat yang tidak diketahui. Wong zat begitu jelas kok lagi apa? Kita. Iki kawula jenengan sik aneh. Barang ngono kok apa? Kita. Barang jelas kok apa? Kita. Makanya cerita-cerita wali itu mungkin nggak ada sanad secara ilmu hadis, tapi mesti ada pembenarannya di umumatil Quran. Ini Dewi Imam Ghazali. Ada pembenarannya di umumatil Quran. Misalnya gini, ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, lahumul busyra. Kalau mereka ketemu mungkar nakir dengan gambaran serem, tentu berarti ada khaufun kan. Dan mereka kalau takut nggak bisa jawab, berarti ada yahzanun kan. Padahal khas walinya Allah itu tidak ada susah, tidak ada kekhawatiran. Lah anak kowe bayangno wali kok ditakoki mungkar nakir, dibayangno dibentak macam-macam, berarti ada khaufun kan? Juga ada yahzanun kan? Padahal wali ku la khaufun alaihim wa lahum. Nah, kalau ketemu mungkar nakir dalam keadaan serem, berarti enggak lahumul busyra kan? Padahal wali ku lahumul busyra. Anane seneng fil hayatid dunya fil akhirah. Bahkan nanti para malaikat itu ngendikan nang para wali nahnu auliyaikum fil hayatid dunya fil akhirah. Sehingga cerita-cerita ini meskipun Anda tidak percaya karena tidak ada hadisnya misalnya kata Imam Ghazali, paling tidak Anda harus percaya umumatil Quran. Umumatil Quran tentang wali adalah ndak ngalami ketakutan. Meskipun ceritanya ndak harus seserem yang dibayangkan orang-orang sufi. Sampai kelas Mungkar Nakir masalah. Tapi memang iya, itu nyata. Misalnya tentang sakaratul mauti. Melihat cerita Izrail kan serem gitu. Wajo lah, serem kacau. Tapi ternyata Nabi Musa mau diculek kan. Dan itu ada hadisnya. Orang diculek ya becek tenan. Matur Pangeran, "Gusti, jenengan sepundi ngutus tiyang, ngutus kula mateni tiyang sing ra kepengin mati?" Nyatane Pangeran ngendikan Izrail, "Ya iku kekasihku kok kono sing sopan." Mari pati didandani mbek Pangeran, terus kon sing sopan. Matur Nabi Musa, "Kapan jenengan kersa kapundhut?" Ya pokoknya kandani, Nabi Musa enak aja, pokoknya apa? Kandani. Itu artinya ada kan? Itu kan artinya kan ada cerita tentang serunya Izrail ternyata tidak berjalan dengan Nabi sinten, Musa. Dan sampean ngerti, jadi ada umumatil Quran. Ono spesifik tugasnya Mungkar. Ono spesifik tugasnya nopo is. Apalagi kalau sampean baca di hadis-hadis sahih tentang Izrail kan mau kan pun nanti ngalami diculek Nabi Musa. Lah, Izrail sing rodok salah itu duga Nabi Muhammad. Mungkin kan diduga Pak Nabi Musa. Padahal Nabi Muhammad lebih baik kan, gak sekereng Nabi sinten, Musa. Tapi nyatanya Nabi Israel ketika, apa, malaikat Israel ketika sowan Nabi Muhammad itu masyhur di hati-hati sahih. Beliau tidak berani masuk. Ketika Kanjeng Nabi badhe kapundhut kan masyhur ngendikan apa tengene Fatimah, teng Aisyah. Niki kalau tak warai cerita kematian, ben sampean nak mati rodok tertib ya. Sama. Nabi mungkin terguyon. Makanya guyon itu sunnah para ulama. Guyon. Jadi Kanjeng Nabi bareng yakin badhe kapundhut kurang 8 hari, wa qila kurang 16 hari. Itu pasti di hadis sahih itu rata-rata bilang 16 hari. Songko ayat al napa jenenge wattaqu yauman turja'una fihi ilallah. Kalau dari ayat al yauma akmaltu itu hitung mawon. Nabi baca ayat itu di Arafah tahun 10. Temu di Arafah tahun 10. Artinya Dzulhijjah kan? Berarti Dzulhijjah besar, Suro, Sapar, Mulud. Berarti 4 bulan. Tapi nak songko wattaqu yauman turja'una fihi ilallah itu rata-rata ulama bilang hanya 16 hari. Akhiru ayatin nazalat. Kalau di ilmu Quran kan ada akhiru suratin nazalat, ya ada akhiru ayatin nazalat. Nabi carane guyon ngeten, jadi pidato teng masjid khutbah. Itu Nabi memang luar biasa. Beliau supaya sahabat tidak shock ya. Nabi guyon ngeten. Aro'aitum, saya minta pendapat kalian. Abdun khuyyira baina ma indahu wa baina inda ma indakum. Umpama ana wong kon milih antarane pilihane Allah mbek milih nuruti kowe, milih. Sahabat enak. Nah, tiang waras nggih milih pilihane Pangeran. Lalu itu terjawab. Kabeh. Jadi Nabi, asotaktum, apa kamu benar? Nggih, Gusti. Kanjeng Nabi, angger tiang waras nggih milih pilihane Pangeran. Gua iku mulai itu saja dulu iku. Iki wono abdun sing khuyyira, ya ono abdun. Nabi ra bilang saya ndak, abdun khuyyira. Kon milih saiki awor Pangeran apa awor kowe? Langsung manut, wah, ini Pak jenengan. Tapi kadung jawab mesti milih main dawa kan. Di sahabat aslinya ya getun waktu kadung jawab. Itu mulai itu sahabat itu jarang, tidak ada yang kerja. Tiap hari itu di sufa di masjid cari napa cara bahasa tadi ya tajassas, cari ya tetap beritane Nabi kapan kapundhut. Kepala Nabi sudah kelihatan gerah karena pernah sholat diikat kepalanya. Itu begitu seterusnya sampai Nabi ketika ketemu Aisyah ya ngendikan si masyhur Aisyah, ya Aisyah, abdun khuyyira baina ma indahu wa baina ma danakum. Aisyah kan masyhur ngendikan idzan layak taruhan. Ya Kanjeng Nabi digaduh Mbak Aisyah. Mula dibandingno Pangeran mesti kalah. Aisyah, iku ana wong kon milih antarane Pangeran mbek awor kuwe. Jare Aisyah, idzan layak taruna. Mosok kula dibanding Pangeran mesti jenengan milih napa? Pangeran. Akhirnya walhasil masyhur Nabi terus nimbali Sayyidah Fatimah. Ajelokno Fatimah. Terus Fatimah rawuh. Nah, ketika Fatimah rawuh itu ketemu orang itu yang nggak pernah dikenal oleh Sayyidah Fatimah. Ketika dekat Rasulullah ditanya, "Kamu ketemu siapa?" Itu ada orang di pintu, begini-begini. Itu Izrail. Dia tidak berani masuk sebelum saya izinkan. Dan saya izinkan setelah saya ketemu kamu. Itu artinya Izrail ternyata sopan juga. Jadi teori bahwa Izrail tidak maju, tidak mundur, pas. La yastakhiruna sa'atan. Jadi itu memang teori umumatil Quran dan kita sepakat pasti begitu nek wayahe. Tapi untuk Nabi Muhammad kan gelem ra gelem ngenteni kan. Gak main suwana suwana. Tetap antri kan. Meskipun umpama langsungan ya ora kaya Nabi Musa kan. Lah, ini yang penting dipakai perbandingan. Jadi umumatil Quran itu harus diimani, tapi khususiyah juga harus diimani. Lalu ketika ini Sayyid Muhammad, wong kudu iman ning umumatil Quran, tapi kudu iman ning khususiyahe para nabi. Karena kalau sampean ora percaya khususiyah, berarti kaya wong kafir. Di mana wong kafir darani nabi in antum illa basyarum misluna. Kowe kaya manusa persis kita. Tapi nak kowe darani nabi berlebihan yo kaya wong Nasrani, la tuthruni kama athratin nasara. Kowe berlebihan nyifati napa nah? Sampai kaya Pangeran. Mulane ning Burdah iku kok edahe ngidolakno nabi cara Burdah kan dak madda'athun nasara fi nabi ini wahkum bima syi'ta madhan fihi wa tahyini. Sing penting kok edahe dak madda'athun nasara. Wis tapi nyifati nabi berlebihan gak apa-apa. Sing penting tinggalkan tradisi Nasrani, yaitu ngelem kebablasan nganti uluhiyah. Mulane dak ninggalo sira ma ing perkara da'at kang dakwahu ing ma sapa an-nasara fi nabihi. Jadi ngelem nabi berlebihan ora apa-apa asal ora menyentuh napa wilayah napa ilahiyah utawa uluhiyah. Mana gak apa-apa kayak ngelem Nabi Israel wedi mbek Nabi Muhammad. Gak apa-apa, memang hakikatnya Nabi afdhalul khalqi. Sehingga Israel harus ngalami demikian. Mulane masyhur ning cerita-cerita nganti ana ulama sing kesemsem, piye Israel ora tau ngaji. Perkarane ketika nanti sudah mati semua, terakhir kan Jibril, kan Hamalatul Arsy sudah mati, Jibril cek kan jupuk Israel. Terakhir Israel. Wis kabeh. Pun, mboten enten sing bisa urip. Cek sitok sinten? Yo kowe. Bareng kon jabut nyawane, dekne wadah-wadah sing ngendikan ngene enten. Umpama Gusti kula ngerti nek jabut nyawa loro, kula riyen ati-ati. Lah, jare kiai-kiai, kok ngaji saiki cah. Jadi ketune sok mbeh. Wah, ketune apa? Jadi saiki tenang ae, Dik. Paham gitu, terus mati ini eling-eling gitu. Terus mati ini bu, kalau para nabi dulu itu punya guyonan-guyonan begitu untuk tasbit di ummatihi. Jadi nabi kayak guyonan apa? Ono abdun khuyya. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi.